Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Salam Kebajikan, Rahayu. Ingkang dahat kinurmatan, panjenenganipun Bapak Herianto SPD MPD minangka Kepala SMP Negeri Setunggal Playen. Ingkang winantu ing pakurmatan, panjenenganipun Ibu Erna Istiqomah SSMA minangka narasumber seminar kabudayan. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu Guru saha staf karyawan SMP Negeri Setunggal Playen. Ingkang kula hormati Ibu Dr. Anda Sukarsih minangka pangarsa Panawung Krida saha para siswa lan siswi SMP Negeri Setunggal Playen ingkang bagya mulya. Marwakaniatur, sumangga kula dherekaken puji syukur kunjuk dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kathah kanugrahan satemah kula dalasan panjenengan sedaya saged pepanggihan wonten ing adicara seminar kabudayan kanthi tema Memayu Hayuning Bawana Anjaga Ajining Budaya Jawa. Wonten ing ngri kalenggahan menika kanthi wilujeng raharja tebih saking rubeda nir ing sambekala. Saderengipun ulang tepang gladiwano, kula Nadia Vindi Amelia minangka pranata adicara badhe ngandharaken urut reroncening adicara ingkang badhe kalampahan wonten ing wekdal menika. Adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka. Adicara ingkang angka kalih inggih menika ngumandhangaken lagu Indonesia Raya. Adicara ingkang angka 3 inggih menika atur pangandikan saking pangarsa Panawung Krida. Adicara ingkang angka 50 inggih menika atur pangandikan saking kepala sekolah. Adicara ingkang kaping gangsal inggih menika wedharing seminar déning Ibu Erna Istiqomah SSMA. Kalajengaken pamundutan pirsa utawi pamanggalih saking para rawuh. Wondene pungkasaning adicara inggih menika panutup. Mekaten menggah urut rantamaning adicara ingkang badhe lumampah wonten ing kalenggahan menika. Mugi-mugi adicara ingkang sampun karantam menika saged lumampah kanthi rancak saha gangsar winantu barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para rawuh ingkang bagya mulya, sumangga adicara menika tumuli kawiwitan. Menggah urut rantamaning adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka, sumangga adicara menika dipun wiwiti kanthi ndedonga miturut kapitadosan ingkang rinasuk. Ndedonga kula sumanggaaken. Ndedonga boten winates karaos cekap. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika ngumandhangaken lagu Indonesia Raya. Para rawuh kasuwun jumeneng sawetawis. Para rawuh kasuwun lenggah malih. Tumapak wonten ing adicara ingkang kaping 3 inggih menika atur pangandikan saking pangarsa Panawung Krida. Dumateng panjenenganipun Ibu Dr. Anda Sukarsih kula sumanggaaken. Matur nuwun katur dumateng Ibu Dr. Anda Sukarsih ingkang sampun nyalirani para kadang Panawung Krida kanthi caos palapuran kagiatan ugi paring pambagya harja. Adicara ingkang kaping 50 inggih menika atur pangandikan saking Kepala SMP Negeri Setunggal Playen. Dumateng panjenenganipun Bapak Herianto SPD MPD kula sumanggaaken. Matur nuwun katur dumateng Bapak Herianto SPD MPD ingkang sampun kepareng-paring pambagya harja. Ngancik adicara kaping gangsal inggih menika wedharing seminar ingkang badhe kaaturaken déning Ibu Erna Istiqomah SSMA. Kalajengaken pamundutan pirsa saking para rawuh. Dumateng panjenenganipun Ibu Erna Istiqomah SSMA kula sumanggaaken. Ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan
dumateng panjenenganipun Ibu Erna Istiqomah SSMA ingkang sampun paring piwucal luhur dumateng para rawuh sedaya. Saestu sedaya pangandikan saha piwucal luhur menika andadosaken palupi tumrap sedaya para rawuh saha ingkang midhangetaken wedharing seminar wonten ing kalodhangan menika. Para rawuh ingkang kinurmatan, tumapak wonten ing adicara ingkang pungkasan nuninjih panutup. Sumangga adicara seminar wonten ing siang menika dipun pungkasi kanthi ndedonga. Ndedonga miturut kapitadosan ingkang rinasok. Ndedonga kula sumanggaaken. Ndedonga boten winates karaos cekap. Kula Nadia Vinda Amelia minangka pranata adicara ngaturaken agunging panuwun awit kawigatosanipun. Mekaten atur kula, mbok bilih wonten galap kang suling atur saha kiranging supasita, kula saestu nyuwun agunging sih samudra pangaksami. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.